Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bunga banget bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Naming ngongasake nggone ampuk ora mati, ora lara. Tetep ora dilelek. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Menggelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi lungguh jotos, kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Durung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng mulo badhe malesa. Estu. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kan males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki marang jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Nggih, wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping linjotos diwaleske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandhawuh. Matane. Lagi bandaran Ratu Ndorowati sita gugul pendhita kaya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekeli aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Begawan Durna kok ora iso. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ngeming pangabektinipun ing ngabdi kepatihan kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecok nanggen cekandi kula lenggah paman kula sejenar. Kawula non sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang patih bro ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina saha Bapak Durna. Mugi kasekecakno anggen cekandi kula lenggah mantaning datul ing negari Ngastina Bapak Prabu Durna ing Sukalima. Astaka swala sila berdapa swalu gembal sumarante hawela. Kula nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapak ing Sukalima manggiya widodha sowan kula Niskala Durga Mendhak Kala Sirna.
Namung parang ingkang Bapak ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ngger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tamya karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kacekecakno anggen jengan dika lenggah Bapak Prabadurna. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi Sokalima Ngger, anak Prabu Ngastina. Nuwun mangke Koko Prabu Baladewa. Sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan punakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun kula tampyasung paseganipun paduka Yayi Prabu. Namung kosok wangsulipun kepareng ingkang Raka ing Mandura ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula cancang pucahing weni dumawahing wijang rumpakating werdaya. Saestu andadosaken cahya nercahya daging arah kayuwanan Koko Prabu Yayi Prabu Ngastina inggih. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Sampun kula tampi akarya bombong saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantura ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Dene mangkaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Kadangipun Kakang Werkudara padha raharja sapraptanira Dimas Wati Yayi Bratasena. Wah. Duryudana kakangku iya. Slamet aku nering sambikala. Aku ngaturake basaku katura. Yo Yayi tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana tak gegep dadiake jimat. Yayi Arjuna padha raharja sapraptanira Dimas Koko Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang rayi ing Madukara. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina. Ndak tampa siadi atur sembah kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Mandura. Mestinipun andadosaken kagiat penggalih paduka dene pepanggihan madyaning negari Ngastina dinten sak mangke menika. Beneh kalawan adat ingkang sampun katingal sowanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna ingkang samangke sampun manunggal kalian para sata Kurawa lenggah wonten negari Ngastina. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah loro jagat. Yayi ingkang sekawit ingkang Raka prapta wonten negari Ngastina nadyan deling nyuwun prisa menapa ta sababipun dene kadang kula Werkudara menapa dene Janaka keparang sowan wonten negari Ngastina. Pangraosipun ingkang Raka ing Mandura bombong ingkang tanpa pepindhan. Pangraosipun ingkang Raka ing Mandura kula menika jejaripun tiyang sepuh sampun persasat kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Dipun sababaken anggen kula semerap dhateng kadang kula Werkudara menapa dene Janaka sampun keparang sowan wonten negari Ngastina. Kacihna lan katandha bilihan kawisipun Pandhawa lan Kurawa sak mangke menika sampun boten wonten raos memengsan. Sampun boten wonten raos memengsan. Ketitik sowanipun Werkudara lan Janaka nderek wonten ing pepanggihan ageng negari Ngastina. Syukur Yayi, syukur mangayu bagya seketi jumuruk. Inggih mekaten mugi tansah langgenga kadang-kadang kula para sata kula anggenipun manunggal lan kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados sak mangke jagat menika tentrem, jagat menika mboten kebak memengsan. Menika langkung prayogi Yayi, syukur menawi ngaten kula nderek mangayu bagya seketi jumuruk. Koko Prabu wonten dawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana. Sowanipun Werkudara kelawan Janaka wonten negari Ngastina menika mboten kok perkawis manunggal kelan para sata Kurawa. Menika babar pisan mboten. Ewa semanten upami sak mangke sak pengajeng menika kawontenanipun badhe sae
mbok menawi inggih saged manunggal antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging langkung baku dinten sak mangke sowanipun Werkudara kelawan Janaka menika awit anggenipun sami Meguru Purwita. Lho. Meguru Purwita kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Gajengipun menawi jagat menika sampun kebrebeken ngumandangipun kadang kula Werkudara menapa dene Janaka anggenipun sampun Purwita kelawan Pandhita ing Sukalima Bapa Prembanduna. Boten kalian Bapa Durna. Boten kalian Bapa Durna kasinggihan mekaten. Namung tigang candra kepengker kula nampi suwitanipun Brahmana anyar katon. Inggih menika ing mapan wonten ing negari ngawuh langit Begawan Dewa Wisa ingkang sak mangke sampun kula Sri Nugraha kula kabriwada kula paringi pangkat minangka dados pujangganing Praja Ngastina. Inggih menika Bapa Penembahan Dewa Wisa ingkang badhe aglar ngelmu lahir tuwin batin dhateng kadang-kadang Paduka Sata Kurawa. Ngumandangi asmaning Sang Begawan Dewa Wisa ingkang sampun mapan wonten negari Ngastina. Menika kapireng dening kadang kula Werkudara menapa dene Janaka. Sak mangke Werkudara tuwin Janaka badhe nderek Purwita kelawan Begawan Dewa Wisa. Wela dalah jagat Dewa Bathara. Yai Prabu wonten timbalan menapa dipun keparengaken kula badhe sarembak kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kula semanggaken. Werkudara Baladewa kakang kuwi apa dene sira kadang Yai Arjuna kula wonten paring adhawuh Koko Prabu. Gusti aku tak takon karo sira kadangku sakloron apa pancen kepara nyata yen to sawaning siadi sakloron negara Ngastina iki mung kepengin Purwita kalawan Penembahan Dewa Wisa ya kuwi pandhita anyar ing mapan negara Ngastina. Wah, pancen bener mangkono. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Werkudara, ana dawuh menapa? Aku tak takon karo Dimas Werkudara. Mara gage wangsana pitakonipun Kakang kanthi pertitis, lah kok dadi siadi suwita karo pendhita. Mongko siadi durung ngerti jero cethèking ngelmuning pendhita iki mau. Mongko tumrap kon Kakang ya bener, wong meguru kuwi aja diwatesi akeh ing yuswa. Waton isih tumangkar budine, isih iso tumangkar pikire, wajib gayuh ngelmu ingkang sak dhuwur-dhuwure. Nanging kok gayuh ilmu mau ngono ana prak titimangsane sarta ana ingkang kudu dilakoni. Sing kudu dilakoni perkara apa? Siji, siadi kudu tepung karo pandhita ingkang bakal mbok suwitani. Angka loro, siadi kudu ngerti marang jero cethèking ngelmu pandhita mau. Sebab jaman saiki akeh wong sing serbane putih, ketune putih, nanging pakartine sak ngisoring dramaan. Senengane adu kono, adu kene, lelambaran agama suci, ning sejatine mung bakal ngubudhek kahanan katentremaning jagat raya. Kuwi pirang-pirang. Mula aja sak kepenake dhewe. Kowe milih gurumu tinting ana, gurumu ki bobote sepira. Yen pancen ngelmu kawruhe migunani tumraping uripmu, suwitan ana sakarepmu. Ning yen pancen gurumu iki mengko mung bakal mbebudhek banyu bening, sarta mung bakal menehi ngelmu ing sejatine bakal njlomprongake uripmu, ora perlu mbok suwitani. Wah, iya. Saiki aku tak takon karo kowe. Wis suwe lek tepung karo Dewa Wisa. Merga entuk dawuh Duryudana kakangku ingkang paring dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip. Menapa dipun dawuhaken Kakang Mas Jodipati menika kepara nyata Koko Prabu. Mila tumuli kula kaliyan Kakang Mas Jodipati sesarengan sarembak suwita dhateng pun Begawan Dewa Wisa. Menapa mening kula tindakaken menika lepat. Lho, perkara kleru kuwi ora. Perkara kleru ora. Mergo aku wis kandha karo kowe to. Yen kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu sing arep suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani? Apa ora? Lah yen kowe suwita karo Begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu, ora jeneng aku nyacak karo blegering Begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor. Durna kuwi ora duwe ngelmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan. Nanging Begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula tinting ana. Yen kowe kepengin babakan ulah kasekten suwita karo Begawan Durna. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa.
Yen kowe kepengin olah kebatinan, kowe kuwi duwe kadang sing ampuh, ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab olah kebatinan? Lah kok dadi kowe ketayalan tekan negara Ngastina ming buta swita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur, durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan lupute ilmu mau. Rungake Werkudara. Kowe iki senengane wis suwita karo guru liya ki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilangke karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara, sapa wae sing wis wajib madheg guru lan wis wani madheg guru, kuwi wajib disuwitani. Tumrap aku ngono. Lho, ning ya bener lho anak Prabu Baladewa ki ya bener. Yen kowe arep kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau. Yen kowe kepengin suwita bab olah kasekten kowe kurang sekti apa to Werkudara? Bebasan tinatah mendat jenara menter trumbak betung sunduk kutung. Iya. Kabeh ilmu-ilmu saka aku. Terus saiki kowe arep meguru perkara apa? Arep meguru perkara apa tak takon? Ngelmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri yen to aku meguru karo Dewa Wisa. Lho, ora meri kaya ngapa ta? Aku ki wong sabar, wong ikhlas, ora meri, meguru. Engko tak tontone entuk-entukamu apa. Apa pancen entuk-entukamu ki barang sing apik? Yen ditanding karo ngelmune Begawan Durna, kaya ngapa? Mengko tak deloke. Jero ceceke ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Iya. Nuwun sewu, Prabu, wonten dawuh Yayi. Kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyokro apa ingkang boten sae tumrapipun Begawan Dewa Wisa. Menapa dipun keparengaken dinten samangke Bapak Begawan Dewa Wisa kula aturi sak pejagong kaliyan Koko Prabu Baladewa. Malah menika langkung prayogi. Kula selak kepengin nyemur wi kados menapa to? Wah wujudanipun Begawan Dewa Wisa ingkang wantun suwita wonten negari Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan. Inggih menika pangkat pujangga. Lah kok ngedap-edapi temen. Monggo mriki-menika sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika Bapak Begawan Durna. Kula semanggaken Bapak Remban. Ana dawuh menapa nggih? Menika Koko Prabu Mandura badhe sak pejagung kaliyan Bapak Penembahan Dewa Wisa. Apa mbok lilani? Sampun kula lilani. Purba wasisa kula semanggaken dhateng paduka Bapak Penembahan Dewa Wisa. Njaluk wektumu sedhela aku tak sebak sak pejagong karo Ratu Mandura Yadayudana. Kula semanggaken. Nuwun sewu. Apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun? Ya. Pancen aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparab Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun priksa karo sampeyan. Ya, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sugih brewu mlegedu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama. Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa. Gusik. Aja ngawur gawar ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Mongko ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku basa karo kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe basanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawakke. Merga ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kelawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa ning kene iki apa? Derajate Baladewa ning kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Yayi Prabu Duryudana.
yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku. Iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis ora usah dadak didandani iki supaya luwih rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo sakarmu aku manut. Pancen bener aku madhep Brahmana yektine sowan ana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan, ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka ing mestine sapa ing ndak aturi babakan panjangkaku iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku Brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para sata Kurawa ndungkap angka loro. Sinuwun derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tuk sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Lho, sinuwun. Aku nggagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku kaya ngapa to wong sing ora ngerti kenthang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan bakal pirang nyawa ingkang dadi banten dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan Malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarakan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi Bratayuda kandheka mung tekan dudungengan wae. Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Gusti. Aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing digawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Anane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe iku ponakane dewa apa piye? Kowe iki purunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudidaya. Pambudidayaning titah kuwi ora bakal iso medadati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibul gayuh wulan muta ngitung lintang tange kelakone jepak wurunge. Sinuwun ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang padang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun. Saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging, tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kowe takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa iki pengin nyumurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejeger-gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih
kanthi ati ingkang bening nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan uta ngitung lintang yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra nuwun sewu apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure Gusti kowe iki jane dong ora to Bratayuda kuwi apa kowe iki jane dong apa ora Bratayuda kuwi apa Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda Baratayuda ya Brantayuda katelune mau ana teges dhewe-dhewe tegese apa Bratayuda Brata kuwi laku yuda kuwi perang sing mawa tatanan jroning Bratayuda kuwi bakal katitik sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luwaring punaki jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watak Yangkara budine Candala bakal ludes keles tanpa sisa kuwi Bratayuda dicatet Baratayuda Barata wis ngarani yuda kuwi perange turas Barata eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi ndiyen ana randhek ing jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina banjur Brantayuda Branta kuwi asmara yuda kuwi perang asmara kuwi Branta tegese wong sing gandrung karang kasmaran kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe jroning Bratayuda ki engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna sapa sing becik mesti bakal katon jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar ing kebak katentreman ing kebak karukunan ing kebak kamanunggalan yen Bratayuda iki mengko ora dadi tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka budi Candala ning jagat raya iki wah perkutara rasa omong ayo Kang Sulan sinuwun ngene wae sajake alot yen to aku rembugan karo sampeyan babakan Bratayuda perkara sampeyan arep nayogyani monggo ora ya ora apa-apa sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun lah kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun ya mung sampeyan tak aturi priksa nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Merga syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungsa sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng Cemani Nalindring Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung merga ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuaning Pandhawa lan Kurawa sinuwun Mandura. Glak-glak kuwi panus maning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana urunge Bratayuda kanthi Banda Nalindra Ndarawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampeyan duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampeyan nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal Banda Nalindra ireng Cemani ya kuwi Ratu Ndarawati. Lek nomor mripatmu gadena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adiku lanang. Lek nomor mripatmu gadena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adimu lanang kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, dalah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Ndarawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Ndarawati bakal ngeraket Ratu Ndarawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tuk sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu cithokmu kowe barat. Yai Prabu Ndarawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Ndarawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik.
Ngibarate kaya wong ngangon sapi, yen sapine arep kecemplung jurang. Kyai Prabu Ndrawati ingkang wajib giring sapi mau aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluputke Kyai Prabu Ndrawati dadi tok sumbering perkara ngomongsaning pendolan Kurawa. Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Yeng tak dadi kaya ngene kanane. Kok ya ora tak kandhani ta ya. Nek Ratu Ndrawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Pangan wonten dawuh. Gendel. Nggih. Sampeyan rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembelo diase kan iki. Ora negara sane nganti ku yen durung nguman-uman dhateng Nalindra ingkang utawi Brahmana ing sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Ndrawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Mula sinuwun Mandura kuwi takjak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat, kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis pidak jempol ngethek seranggon nebu sauyon karo Nalindra Ndrawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedeku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyung. Jebul murip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal nggegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Ratu Ndrawati kon tata-tata entus dira meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile kalebokke ning pakunjaran. Yen perlu bakal tak sirnakake. Wah, bangsat elek menungso ora tatanan. Wah, kranjingan saya drangep-drangep pun sampun terpeteh kaya badhe sampun apa tegalan. Ndrawini kaya gronjokan. Kowe kok arep musuh karo Kyai Prabu Ndrawati iki berarti kaya dene timun musuh duren. Senajan kowe durung tau temung karo Ratu Ndrawati, nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndrawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping 20 tak kandhani. Ning kosok baline perkara iki ora tak ndem ning kene. Ngerti yo? Aku tak perlu marang negara Ndrawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adhiku lanang Kyai Prabu Ndrawati, Pak. Sinuwun Ngastina, kowe ora usah goreh rongeh penggalihmu lho, Nggir. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken Bapak Menemban. Werkudara, nggih. Janaka kula wonten maring adhawu. Ora usah goreh rongeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to, Nggir, tak tari kowe seneng to yen to pendolan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pangajabku. Aja nganti ana rasa mungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten arep-arep pisang namung menapa mengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapak Menemban. Syukur-syukur. Begawan Durna, wonten dawuh Baladewa wis lunga, kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Kisah teng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho Kakang. Kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa Wisa lenggah teng mriki. Sampeyan ngomong apa tadi, Pak? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa niku kula seneng. Kula niku malah ngajajaki karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-walik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal
Manunggal kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-entengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Nggih syukur. Ketahe kok kaya mau kula rumangsa meri yen to mriki niki enten pujangga anyar. Mboten meri sampun. Dipun sumpun semanten kemawon ya. Bapak Penemban, ana dawuh menapa samenika kados pundi? Salajengipun kula nenggo dawuh paduka Bapak Penemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, nggih. Budhal ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati, Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih. Wis nika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentala lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara. Nggih. Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepundhen. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kenthangipun lakon padha blasah kaya babatan pacik. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangkek. Wah. Piye iki Jlampra? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang ning kowe nyametke nyawa siji kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Monggo sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki mung ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem mangkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi. Durna, kula wonten maring dawuh. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis to Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipate. Kresna niku mesti jajar sencaki. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet.
Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Senyake wis wis menjoto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan? Nggih. Nang nganti ngapusi titenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis mlintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samrika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madal Pasilan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bapa Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapa Penemban kula nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga dikawa muga-muga kasembatan penjangkamu Yongkir. Anakku sakloron Werkudara Janaka. Penemban dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton Kembul Bujana Ndrawina Bapak Penemban. Iya kuwi luwih prayoga Patih Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para Sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen mrapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walang ati kroyoken sakurawamu. Aku ora kepengin weruh uripe Werkudara padene Janaka. Ngestaken dawuh paduka Penemban. Nyuwun pamit madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawahan wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sing ingsun kundur ngedaton kawula nonton ngestaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman kula sejenar purna gantining paranggilan sanada kundur kedaton celuk saking dampar kecara kenapit gambaran gading kadheranken sangganing Poromban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingin sami ngambil upatraning kemrabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata lamun kanthi non saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Sri Baladewa Narpati Dewi Nares
swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyabanon sinawi walah dalan wah gugu karepe dhewe atus kon karo Mandura niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadangku Yai Prabu Duryudana supaya sawanana negara Mestina bareng aku weruh suwane Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem dina samengko bakal kababar jagat anyar ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kualik Yai Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang setaning kadang Yai Prabu Ndwarawati Wisa Dewa Dewa Wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adhiku lanang Yai Ratu Ndwarawati sadurunge kowe ngrangket marang Yai Prabu Ndwarawati tak kandhak karo adhiku lanang mbah dadimu parke walu gembol manyor-manyor duk ning dungkul warna dadi salah Satiwana Werkudara Durna bapak kuwi Janaka kula wonten maring adhawuh bapa menemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guayamu tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi kowe aja nganti kuwatir maraca apa nam-namen jroning atimu petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndwarawati. Yen anak Prabu Ndwarawati kelakon dibondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga Yudhistarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanten ugi kula bapa penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndwarawati swala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndwarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh Nayaka Ndwarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndwarawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndwarawati aku matur marang sang anak Prabu Ndwarawati. Yo Durna bapakku ayo tak dherekake. Monggo bapa menemban kula dherekaken. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara nun sewu Kaka Prabu adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ndwarawati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa adhiku diadhiku Yai Ratu Ndwaraka ndak tampa sira si adiatur pangabekti kalawan Kakang ora liwat Budyastawanipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Kaka Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan.
Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Pati Udawa ndak tampa tibos padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya Surakara kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndwarawati. Koko Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bajrang Damar sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh keplajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndrawati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina murung jagung wiring kuning. Ngastina murung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepengin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning niki ora bab perkara Werkudara gone suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang mumandanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Pinangun, ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Pinangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Pinangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Pinangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Pinangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki nggo sirna Margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadang ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau ora kejaba mung adiku lanang Ndrawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing enteng nanging perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa. Tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa. Gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat. Sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selakjer tiyang gesang wonten alam padhang menika, namung dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula ya ora suwe meneh
kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Ndrawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Dereng paripun sami Mbalwacana. Kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagiat kadru kasangata Ndrawati wau. Mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndrawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Ah, kandhak blekuduk suwaru gimbal sumarante hawela. Tansah pinangan ing kawidadanan ing sambi kula sowan kula nggih. Kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bathara Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Dayak kok ling bageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ke syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yayi Prabu Ndrawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki ndak tompo. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki ndak tompo. Senjaki aku kok ora tok bageke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayon tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten. Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Ndrawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Saman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara ingkangipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten nggih. Werkudara kaliyan Janaka menika lamun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin ngurungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to nggih, gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jenyatanipun namung badhe pecah
namung sami nandhang tatu tuwin sami pejasya wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae penembahan. Menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek kanthi Siadi iki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndarawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gedomong. Gedomong, syarate loro yo. Oh nggih, kula badhe matur Bawa ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku niku Nalendra ireng Cemani iki mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndarawati. Ingkang angka kalih kedah syarat srana inggih menika sampun Semar Bathara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangke piye? Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur nggih, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjanine rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados mengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah kurun kula boyong wonten negari Ngastina.
Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negaring Astina ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo karo gage peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku? Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Anggeripun kula mboten tumpun-tumpun lho, nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu dikandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang kelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten maring adel. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki mung Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gembal mancan-mancan dunan cungkul mana jajah mana jamaah bebek lan sapi curute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono. Sirna nang jagat iki ayem tentrem nereng sana. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun kumaneman kados mekaten. Bener kowe iki senopati. Sapa sing arep nyangka marang Prabu Kresna? Kudu tak singkirke. Nggih. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njata Sedurna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos.
Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kau Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten ngene iki kajengipun. Pokoke Durna ketok jotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nek ndi? Aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparekake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika gitu. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satria sing tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Kok Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwodasina arep bonto karo Nyai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Nyai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Kok Prabu kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane.
Meneng ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kok Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso bolak-balik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Wah, aku ora krungu upamane aku ora krungu. Kok Prabu. Kon ndur mriko? Omong. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani cah glelek. Wani. Wantun. Wani tenan? Wantun. Oh, padake Senopati Ndrawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Kecil. Inggih, ha iya. Rumangsaku kok kaya bentuk tutup to. Kok Prabu Lenggar rada mburi? Ya. Lho, mriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Waduh. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke, sendika wis tak kedhau. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik ning wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora iso wani wadake yo ngawur kok seneng. Werkudara karo Janaka musuh caki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Kowe kathokan wus. Ditonton wae yo ayo ditelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kelahan Bapa Durna mungsuhe Janaka? Nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna, nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalendra Ndrawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walang ati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Janaka arep kapake. Bari kula banting kowe. Apa enake dhewe. Kuse Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndrawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani milara, kowe padha karo milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajengaken kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil.
Setyaki dijotosi sampe naik dhewe kok Setyaki arep balas kota penging iki piye? Nuwun sewu to, Koko Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjuk piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Arjuna ora kena males. Dasundi. Suramutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku ki opo dadi kowe aku wegah ngono ya. Wong Gelota ora entuk males Senopati ngendi? Gelota ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Padha karo kowe kok ora padha karo samajengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa. Gelota dadine peraturan iki Gelota ngendi? Lho blas kono nganem bus kowe nganem bus ngono dadi penabane tonton ora kowe ora blas aku karo ngendi? Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono maju neh. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu. Ora bener rek carane kaya ngono kuwi. Setyaki ki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bales ki cara ngendi aku. Kula slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah samawi kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Oh. Setyaki. Oh. Ah. Wah, Kresna bangeten. Wah, iki dadi ratu-ratu. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono ae. Mesake. Disaet kan mriki. Dijawel kan mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ah, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake, pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cah cilik kabeh kok Prabu lenggah. Yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone ning kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer, ning aja males. Oh iki, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cup-cup. Ku tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisata tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimut turun dalan. Menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbanggula cup-cup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Ah. Wis kono maju.
Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, taman iku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkatos dak iki. Nggih, wis tak dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kotar apa kowe? Ora ono sing iso mateni iki. Mesam-mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh senjaki. Lho, apa nganturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Dening aku, Mburi. Gondodo. Kacariyos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kowe aja delangap-delangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna mergalayu kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga njebol dadamu monggo. Keris kaya ngono ya. Nyoh. Mati dening aku. Nyoh. Sirna margalayu kula aturi nyobi. Setyaki Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka ki jireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu monggo kula aturi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bunga banget bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nek ming ngasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora dilelek. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi lungguh jotos, kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kula badhe malesa.
Estu. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kan males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki marang jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Nggih, wis tak kandha. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira ling jotos, Werkudara ping pira jotos diwaleske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandha. Matane. Monggo. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan sencaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5. Mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo 8 selawe 52 114 ayo walsen kon walsen mati mereka. Wah, urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo katring nendang sak rusane. Pecah ndasmu kajengipun, pecah mboten napa-napa. 114 tambah. Tak hitung. 114 tambah 90. 273. Ngawur yo ben. 340. 390 850 walesen kon walesen setan tenan kowe. Lah ditendang kok ngendani. Malah aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndarawati. Mung Senopati Ndarawati ora iso ngumang rampung arep boyong Ratu Ndarawati. Kanggo apa? Wah, Gage. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndarawati. Ayo Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe, Nyepelekke ora.
Werkudara guyu setan kowe ah. Werkudara guyu ta kowe? Ora apa wong nang ditutup ya. Ayo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sita gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Pindahan tunggu bancaan. Ayo Gage. Gage. Sing juara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep kok kon nyekeli aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Kunjute turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lha terus lenggah. Werkudara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku aku Werkudara. Oh, ngatur saka negara Ndorowati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara. Koko Prabu Nggih. kelaman menika kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. Iya. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Yo, yen pancen kaya menapa kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki. Mangke pindah ribeti. Wis samangke kula piyambake badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Siadi hati-hati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, suruh titing hati-hati duga-duga digawa ya Yayi.